Shalom pasamuan GKJ danu kusuman ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Mugi sing rahmat dipun Allah Sang Rama lan sipun Gusti Yesus Kristus tansah panjenengan tampi. Ing wekdal menika sesarengan kita badhe ngraos-ngraosaken pangandikanipun Gusti ingkang sampun katemtokaken saking sadar 19 Juli 2021 dinten Rebo. Nggih menika kaparingan jejer ilat lan ada dasar pangandikanipun Gusti saking Jabur 52 ayat 1. Mekaten pangandikanipun Gusti Jabur 52 ayat 1. Kowe ngrantam-ngrantam bilahi ilatmu iku kaya lading panyukuran kang wis kaasah he wong cidro. Mekaten pangandikanipun Gusti ingkang rahayu inggih menika kita ingkang mirengaken sang ngestokaken wonten ing gesang patinan kita. Haleluya. Amin. Pasamuan ingkang kinasih ing wekdal menika mbok menawi kita kedah anda pasor. Mboten ateges bilih kita menika kasebat tiang ingkang citra, ananging tentu kita perlu nggadhahi refleksi napa to kita menika inggih kalebet tiang ingkang citra. Ada dasar pangandikanipun Gusti saking Jabur 52 menika ingkang sejatosipun dados jabur ingkang radi mirunggan inggih amargi biasanipun Prabu Daud, Salomo, Bani Asaf, lan juru Mazmur sanesipun anggen hanyipta jabur menika biasanipun bab sesambetan, dialog, pandonga, pasambat, pangucap syukur kalian Gusti Allah. Ananging mirunggan wonten ing Jabur 52 menika langkung wigati inggih menika bab piwulang lan refleksi salah satu galing perkawis ingkang sampun kalampahan dening Prabu Daud. Menika bab sesambetanipun kalian sesami. Dados biasanipun sesambetan kalian Gusti Allah menika sesambetan kalian sesami. Inggih ada dasar perkawis ingkang kalampahan saking tumindakipun Doeg nggih asmanipun Doeg prawironipun Prabu Saul ingkang paring laporan ingkang ngaturaken laporan dhateng Prabu Saul bilih Daud sampun lenggah utawi dumugi wonten ing papan dalemipun Imam Abimelek. Amargi laporan saking prawiro Doeg menika ing salajengipun kacariyosaken bilih para imam lan Imam Abimelek menika dipun pejahi. Ing riki saged dados refleksi kita kados menapa nggegirisi lan saestu mbebayani ilat lati ingkang boten dipun kemudeni boten dipun kendhalekaken menika saestu saged datengaken bilahi kados dene Doeg menika laporanipun dados salah satunggaling faktor para imam soe Imam Abimelek menika dipun pejahi. Mila kita tentunipun nggadhahi setunggal refleksi mbok menawi kita kasebat kanti andap asor saged kasebat tiang ingkang cidro inggih amargi ilat kita. Ilat menika mboten namung bab organ tubuh ananging menawi dipun raos-raosaken saking basa Ibrani ilat menika lasion, basa Yunani menika glosa. Mboten namung kasebat organ tubuh menawi lasion lan glosa menika bab basa, bab tembung, bab ingkang kita ucapaken.
Nah, menawi bab ingkang kasebat basa menika boten namung saking ilat kemawon, ananging saged saking driji, saking tangan ingkang kita ketik wontening sosial media, WA, Instagram, Telegram, Facebook, Twitter. Menika nggih lasion, nggih glosa, nggih ilat kita, nggih tembung kita, nggih basa kita. Dan menawi mboten dipun kemudini kanthi temen, menika saged dados utawi datengaken bilai kados dene lading panyukuran ingkang saestu landhep, ingkang mbebayani, ngegirisi lan datengaken bilai. Mboten namung kangge tiyang sanes, ananging ugi saged kangge diri kita piyambak. Kados dene pangandikanipun Gusti wonten ing Wulang, Wulang Bebasan Selikur ingkang mekaten, pati lan urip padha kawengku ing ilat. Sapa kang seneng meratak-meratakake iku mesti mangan woi. Mila kita kedah saestu ngatos-atos, saestu ngemudeni diri bab ilat, bab lasion, bab glosa, menapa ingkang dados basa kita, menapa ingkang kita ucapaken saking ilat kita, saking driji kita, saestu kedah kita ngemudeni, mbudidaya saged ngemudeni. Dan supados kita saged ngemudeni, tentu kita nggih mangertos bilih basa kita, tembung kita ingkang kita ucapaken menika sumbering saking manah lan penggalih kita. Supados manah lan penggalih kita menika mboten ngrantam-ngrantam ingkang bilai. Supados manah lan penggalih kita menika mboten kados dini lating panyukuran lan kaasa ingkang saged nyidrani diri kita piyambak lan tiyang sanes. Tentunipun kita kabreg supados ngebaki manah lan penggalih kita menika wontening kersa lan rancanganipun Gusti. Menawi kita ngebaki diri kita wontening sabdanipun Gusti, rancanganipun Gusti, kersanipun Gusti, tentunipun kita saged ngemudeni ilat kita, basa kita, tembung kita. Lan salajengipun ingkang karantem, ingkang karancang, inggih tentrem rahayu. Menika Bapak Ibu ingkang saged kita raos-raosaken, ingkang saged dados refleksi kita, lan mugi saestu kita saged ngemudeni ilat kita, basa kita, tembung kita, pangucap kita wonten ing Gusti Yesus Kristus. Teman boten gegirisi, bebayani, ngrisak lan datengaken bilai kangge sinten kemawon so kangge diri kita piyambak. Gusti Yesus berkahi lan ngrimati pasamuan kikaji danu kusuman wonten ing pangrimat iman kapitadosan, kawilujengan, kesarasan, kacekapan, kabetahan, kamirahan, kasainan peparingipun Gusti. Amin.